Kilo udah nangin, ajur mas, udah nangin, sore ki manglur, tanggal rolas di Indonesia. Di survei lokasi pasar sapi pun ngene iki piye lur, ngene iki lur, udah nangin wit ambruk kabeh iki. Oh, udah nangin sampe iki lur, ambruk kabeh. Bikin doyong iki lur. Iki kabehne yo entek lur iki teh, piye iki lur. Oke, depan rumahku juga terdampak. Ada pohon kecil yang roboh karena angin, hujan angin tadi sore. Oke, semoga segera pulih kembali. Terima kasih. Thank you.